Tantinium Channel. Kinanti wantah laras lendro patek songo. Nyinau surau sipun kulcarwane tembung iki dawuno siro Muhammad angayom kulom ring Gusti Gusti ning poro manungso iyo rat tuning sujanmi. Kinanti wantah laras lendro patek songo. Nyinau surau sipun kucarwane tembung iki dawuno siro Muhammad angayom kulom ring Gusti Gusti ning poro manungso iyo ratu ning sujani. Kinanti wantah laras lendro patek songo. Nyinau surau sipun kucarwane tembung iki dawuno siro Muhammad angayom kulom ring Gusti Gusti ning poro manungso iyo ratu ning sujani.